Wal maqalatus saminatu niku nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatus saminatu utawi makalah kang kaping 8. Dari 6 nasihat An Yahya ibni Mu'ad Ar-Razi rahimahullah. Diriwayatake saking Imam Yahya bin Mu'ad Ar-Razi rahimahullah, murite Imam Abu Yazid Al-Bustami. Wafat tahun 258 Hijriah. Nek cara Masehi ngonten 871. Wah niku zamane Wangsa Sailendra niku. Majapahit buyute mawon dereng lahir niku. Rahimahullahu taala. Terus Imam Yahya bin Mu'ad Ar-Razi, al-ilmu dalilul amal setunggal, wal fahmu wi'aul ilmi 2, wal aqlu qaidun lil khairi 3, wal hawa markabun lidzunub 4, wad dunya wal malu ridaul mutakabbirin 5, wad dunya suqul akhirah 6. Niki wong biyen niku nek gawe kalimat pendek-pendek tapi langsung ten nggone poin. Nggih. Ten nggone akar. Yang pertama, al ilmu dalilul amal. Utawi ilmu pengetahuan ngerti iku dalilul amali pituduhe petunjuke amal. Artinya amal itu tanpa ilmu ibarat orang berjalan tanpa petunjuk. Nganan niki nang ndi, ngiri niki nang ndi, lurus niku nang ndi, mboten ngerti wong gak ana petunjuke. Nek wis ngerti dalane nggih niku petunjuk. Nggih. Atau petunjuk itu berupa rambu-rambu nek cara sak mangke dalan ngoten. Ana kalane dikongkon terus, ana kalane dikongkon mandeg. Ilmu niku lak ngenten. Ada kalanya harus dilaksanakan jenenge wajib. Ada kalanya sebaiknya dilaksanakan jenenge sunnah. Ada kalanya boleh dilaksanakan, boleh juga tidak jenenge mubah. Niku rambu-rambu maju, ngerem nopo mundur. Nggih. Nek haram nggih kudu mundur, menghindar, menjauh. Atau berupa belok kanan, belok kiri, ngoten niku. Di dalam amal juga seperti itu. Oh ini boleh, ini tidak boleh, ini yang benar, ini yang tidak benar, ini syaratnya, ini rukunnya, ini yang membatalkan. Nah niku kudu ngerti supaya amal ini menjadi amal yang benar, amal yang sesuai dengan tuntutannya. Maka harus menggunakan ilmu. Ai mursiduhu tegese ilmu iku kang nuduhake, sing bimbing, sing nuntun amal. Sebab amal niku tanpa ilmu ibarat orang yang buta. Ibarat orang yang tidak mengerti apa-apa. Wong tanpa ilmu melangkah mawon mboten ngerti. Nek melangkah nduk omahe dhewe saking pengalaman.
atau dari pengetahuan dulu ketika masih bisa melihat. Tapi nek di tempat yang dia asing tidak kenal, gak ro apa-apa, mlaku niku iso nduk ngarepe jurang mboten ngerti. Karepe bener iso keliru nek tanpa ilmu niku. Wa kasifuhu lan kang buka ing amal. Sehingga bisa sesuai. Cara milih ngonten milih sing ndi sing dibuka niku sing pundi. Ojo malah sing bahaya sing dibuka. Sing isine racun, sing isine ula malah dibuka. Nek niku gak usah dibuka, langsung dibuak mawon. Nggih. Sing dibuka niku sing manfaat, sing apik. Lah niku gawe ilmu. Nggih. Oh iki apik, milih sing iki ae. Oh iku bahaya, ojo dipilih. Fala yujadul amalu bidunil ilmi. Kalau begitu fala yujadu, mongko ora bisa ditemu apa al amalu amal, nggih. Ndak akan bisa didapati suatu amal itu bidunil ilmi kelawan tanpa ilmu. Ndak mungkin. Nggih. Minimal ilmu itu diraih dengan bertanya atau dengan melihat. Melihat niki nggih melihat kepada yang benar. Nek cara sahabat ndelok Kanjeng Nabi. Nggih. Shollu kama raaitumuni usolli niku bagian dari mendapatkan ilmu. Ndelok Kanjeng Nabi salat iku wis oleh ilmu. Oh ngono carane salat. Lah, syaratnya sing didelok niki kudu bener. Tabiin mboten tahu ningali Kanjeng Nabi, ya ndelok sahabat. Begitu seterusnya. Maka kita juga melihat kepada orang yang benar, yang punya guru sing niru engko akhirnya nirune niku Kanjeng Nabi. Nggih. Di dalam ilmunya, di dalam amalnya, di dalam perbuatan, tutur katanya. Nah niku nek kita pas nirune niku bener, nah niku bener. Walaupun hanya dengan meniru, melihat. Tapi nek melihat, mencontoh, meniru niku mboten bener. Nggih. Mboten bener niku nggih iso polahe gak jelas. Utawa keliru tapi kita nganggep bener. Nah niku bahaya. Nggih. Niku pentinge sanad guru sing nyambung sampai Rasulullah. Nggih, cara kita wong NU nggih Nahdlatul Ulama niku kiai-kiyaine niku sambung sanad keilmuane niku. Nggih. Sehingga maca buku napa mawon nek duwe kesimpulan sing beda karo cara pandang amal perbuatan budi pekertinya guru-gurunya kudu dipinggirno niki. Mboten kok dianggap wah iki penemuan baru. Guru-guruku biyen gak ngerti ilmu ngene iki. Lah niku alamat kesasar niku nek duwe pikiran ngoten niku. Nggih. Wong iku gak dilakoni, gak diamalno, gak diucapno, gak dipilih karo para-para kiai sepuh dulu-dulu biyen. Nggih. Terus awak dhewe niki gak duwe pertimbangan ilmu sing mateng. Angger tampil beda, angger anyar. Lah niku sing bahaya. Nggih. Mulane wong-wong sing duwe ajaran nyeleneh, aneh-aneh niku mesti gak duwe guru sing bener ngonten niku. Nggih. Mesti belajare otodidak. Belajar toko buku, mempelajari sendiri, mesti ngonten niku. Nggih. Ibnu Taimiyah, Nasiruddin Albani niku ditelusuri ndukure mboten enten sing kaya ngoten niku. Gak duwe guru. Wong cerdas, wong pinter, maca-maca dhewe, dipelajari-pelajari dhewe, disimpul-simpulno dhewe. Niku koyokane bener tapi nek wong Jawa ngarani bener tapi keblinger ngoten niku lho. Keblingere polahe ngerasa bener niku padahal mboten bener.
Maka tidak bisa amal itu didapati tanpa adanya ilmu. Nah, minimal takon ngenten iki yo nopo. Nah, ngoten kan. Kalau tidak mengetahui sendiri tafsil perincian daripada ilmu, terus paling cepat niku takon. Tapi takon nggih niku wau. Kudu pas. Cara Quran niku fasalu ahla dzikri. Mboten kok takono sembarang wong mboten, tapi ahla dzikri. Orang yang punya kompetensi, duwe keahlian sesuai dengan sing jenengan takokno niku napa. Ahla dzikri niku ngoten. Nek urusan agama nggih nangone ahline agama. Nek urusan mesin sepeda motor nggih nang ahline mesin sepeda motor. Nek takon resep masakan niki iso enak nggih nangone sing ahli masak. Pun takon kiai, ya ini ki yo nopo carane masak. Yes, mboten keliru takone niku mboten kabeh-kabeh ditakokno wong. Ya. Ahla dzikri niku ngoten. Lah sing mbok sebut iku apa? Bidang napa? Ya takokno nangone ahli sing mbok sebut niku ahla dzikri. Zikri niku kan sing mbok sebut iku apa? Sing kula sebut niki tentang masakan. Ya takono nangone ahli masakan, ahla dzikri. Sing kula sebut niki terkait ilmu nahwu, ya takono nangone ahli nahwu. Wah niku biyen kiai niku ngonten nggih. Kula biyen nate ngaji nangone kiai, kula ngaji nahwu ten jenengan. Nek nahwu aja ngaji nduk aku, ngaji nduk Yai Basuni. Wah biyen niku ngonten. Yai biyen niku kula sik menangi di dewek-dewekno. Nek ngaji Quran nduk kene, nek ngaji nahwu nduk kene, nek ngaji fikih nduk kiai iki ngoten. Sakmangke pun mboten enten sing ngoten. Digaru kabeh sekaline niku nggih. Wis kene njaluk ngaji apa kene mrene ngaji nang aku kabeh. Nah, mbok temen mbok enggak niku. Wal fahmu wi'aul ilmi yang kedua. Nah niku nasihat yang pertama. Ilmu itu menjadi petunjuk bagi amal. Berarti setiap kita mau beramal cari ilmunya dulu. Nggih. Fakullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Terus Zubat niku kan ngoten. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Nggih apa iso diterima wong keliru, wong ngawur. Nggih. Tanpa ilmu niku mesti ngawur. Minimal tanya dulu. Cepet niku nek takon niku paling cepet niku takon. Yang kedua wal fahmu wi'aul ilmi, mundur malih niki. Nggih. Amal itu yang terdepan. Di balik amal itu ada ilmu. Di balik ilmu harus ada kefahaman. Wal fahmu lan utawi faham iku wi'aul ilmi dadi cancange, dadi wadahe ilmu. Artinya wong gak iso oleh ilmu nek mboten faham. Masih takon nek dijawab gak faham niku kan nggih gak dadi ilmu. Nggih. Takon dijawab gak faham. Angsal ilmu napa mboten saking jawaban niku? Nggih mboten. Nggih. Gak paham kula. Nah, berarti butuh kefahaman. Nggih. Mboten paham niku macem-macem. Mboten paham niku polahe sing nerangno pancen padha-padha gak pahame. Dadi dirungokno niku akhire bulet, polahe sing ngomong niku ya gak paham. Ngomong apa sih iki? Wis pokok ngomong mawon sekirane ketok ngomong ditakoni sekirane ketok njawab. Jawabane niku kalih goleki, kalih nglambyar, kalih wis. Niku ngelu, ngerungokno niku melok ngelu. Nggih. Mboten dadi ilmu wong sing nerangno sing jawab mboten paham. Atau yang bertanya niku memang dasare pancen gak pahaman wonge. Nggih. Wong liyane paham, dheweke gak paham. Kirangan gak paham niku polahe lagi tidak konsentrasi. Ya, pikirane niku mboten ten mriku.
Kula ngaji niku terus nek enten lare atik kotekan-kotekan ngenten niku wis tenger niku lare ndak bisa konsentrasi niku. Larene nek senengane kotekan ngenten niku duwe penyakit gak iso konsentrasi. Nggih. Niku mesti nek diterangno angel pahame niku. Arek nek seneng kotekan niku nek diterangno mesti angel pahame. Nggih. Karena dia ndak bisa konsentrasi. Niku nek jange kula nerangno ngoten, sik dilihat iki didelok mripat kula didelok. Nah wis. Ngoten nah engko baru diterangno. Nggih. Ada yang sekali faham, ada yang perlu 2 kali, 3 kali. Lah niku wong pancen kali Gusti Allah dikai beda-beda. Maka kita harus tahu diri kita. Kita niki supaya iso faham butuh napa? Butuh maca sing akeh, butuh persiapan sadurunge takon utawa sadurunge ngaji, sadurunge belajar. Nah niku harus tahu. Kebutuhan kita supaya bisa faham niku napa? Niki nek kepingin faham. Sebab nek faham niku iso dadi ilmu. Karena al-fahmu wi'aul ilmi. Ilmu niku iso mampir nek wonge niki faham. Nek wonge mboten faham, nggih liwat ngoten mawon. Iya tahu krungu aku ana wong takon ngono iku. Ya dijawab yo kan. Tapi mbuh apa iku jawabane lah ngoten. Kaya tahu krungu tok. Nggih, polahe mboten enten wadah mek liwat tok sliwer ngoten ya. Nah niku. Karena ndak ada wadah lah. Wadah sing nggarai ilmu niku iso nyantol mampir nang ngene hati utawa akal kita niku nggih niku jenenge kefahaman. Mulane cara Kanjeng Nabi mayyuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Wong sing dikersakno Gusti Allah apik niku didadekno faham kalih urusan agamane. Maksudnya perintah larangane Allah niku dheweke faham. Nggih, faham sebab nek faham niku ngerti. Ngerti niku dadi ilmu. Nek wis ngerti diamalno niku sesuai pengertian wau saged bener. Nggih, urutane ngoten. Jadi sadurunge amal niku ana ilmu, sadurunge ilmu niku enten kefahaman. Tanpa kefahaman ndak akan mendapatkan ilmu. Fala yujadu mongko ora bisa ditemu apa al ilmu biduni tasawwuri makna lafdi. Niki kata laine faham niku tasawwuru makna lafdi. Kelawan tanpa tasawwure, tasawwur niku penggambaran makna lafat. Koyok ngenten iki kan cuma tulisan, kata-kata. Tulisan ini kemudian diterjemahkan lewat suara. Lah suara niki menjadi keterangan jenengan niku sing nangkep. Waktu jenengan nangkep niku kan jenengan membayangkan niku. Oh maksudnya ngono ta. Oh ngene. Oh berarti ngono. Tak kira ngene, ternyata ngono. Lah niku jenenge tasawur. Bisa menangkap, bisa mencerna. Ada seperti pengertian gambaran, mboten kok gambar niku terus gunung, ya, bulan, sawah, mboten gambaran tasawur niku maknanya itu suara yang kita dengar tadi bisa kita mengerti apa yang dimaksud dari suara itu, kata-kata itu, penjelasan-penjelasan itu. Nah niku jenenge faham. Nggih. Niku jenenge faham. Tanpa itu ilmu tidak bisa didapat. Jadi nek diwaca sepisan niku mboten faham, diwaca 2 kali. Nanti akan muncul, oh ngono ta maksudnya. 2 kali mboten paham, baca lagi 3 kali. Aku durung ngerti aku. Dibaca lagi. Belum juga 4 kali. Terus ngoten niku ulama-ulama biyen niku. Malah ada yang mewajibkan wis paham gak paham tak waca ping 50. Biyen niku ngoten sak mangke maca sepisan mawon mboten. Tapi kepingin paham. Nah niku ya napa? Padahal pinter wong biyen. Terus perkara yang mengganggu niku dulu hampir tidak ada.
Nek samangke niku kan kata cobaane niku HP, ya, TV, kanca wis akeh menungso ruame terus kendaraan niku kepingin dolen wis kathah gangguane niku. Ngonten mawon gak gelem balen-baleni ping akeh. Lah yo napa iso paham? Lah nek mboten paham, lah yo napa iso ngerti? Lah nek mboten ngerti, lah yo napa iso ngamalno? Nah niku nasihate Yahya bin Mu'ad Ar-Razi. Luar biasa niki. Kita ditunjukkan tahapan-tahapan niki. Tanpa mengerti tahapan ngenten niki nggih keliru dalan nggih. Karepe langsung ngamal, kate ilmu. Karepe iso duwe ilmu, wong gak paham. Karepe iso paham, lah gak gelem maca balen-baleni. Nah niku. Yang ketiga wal aqlu qaidun lil khairi. Wah niki juga jangan ditinggalkan. Wal aqlu lan utawi akal. Akal niki kudu dipakai. Nggih. Ditimbang-timbang, diangen-angen, dipikir-pikir sebelum betul-betul melangkah, berbuat, mengucapkan. Niki akal niki kudu difungsekno. Mboten angger muni, mboten angger ngomong, angger ngelakoni, angger maju. Nggih. Wis pokok maju ae engko dipikir karo mlaku kesuwen. Lah niku nggih karepe bener. Nggih. Nek dipikir tok gak mlaku-mlaku nggih keliru juga. Nggih. Akhirnya dadi pemikir, stres. Nggih. Koncone wis padha budal dheweke sik mikir ae. Nggih. Niku mikir tok tanpa berbuat. Nggih. Akal niki pancen kudu difungsikan di dalam mendasari setiap apa yang menjadi perbuatan, ucapan supaya mboten menyesal. Cek bener ngoten nggih. Menyesal niku kan polahe keliru. Beleset, tidak sesuai tujuan, maksud, target. Akhirnya timbul penyesalan. Kok ngene yo? Padahal maksudku mang gak ngene lho. Lah niku polahe kurang pertimbangan. Wal aqlu lan utawi akal iku qaidun kang nuntun nggih lil khairi marang kebagusan. Iki apik, iki elek. Lah niku nimbange ndamel akal. Mboten gawe nafsu. Nek lawane niku nggih. Hati niku ibarat raja. Akal niku ibarat patih penasehat. Nafsu niku bala tentara. Bala tentara niku baru digerakkan oleh raja setelah berembuk bermusyawarah dengan penasehat niki. Nggih. Jangan tiba-tiba pasukan niki bergerak tanpa ada instruksi utawa hati niki yang menginstruksikan tapi tanpa ada pertimbangan nasihat. Nggih. Dari patih utawa dari penasehat-penasehat yang lain niki. Wah tentara niku nek wis bergerak ngawur. Nggih. Wong niku nek wis kumpulane wong akeh wis mboten enten pemikiran-pemikiran, ngawur. Demo nek kakean wong niku iso ngerusak. Nggih. Maune apik niate tapi nek wis wong akeh niku begitu enten sing ganggu, ana sing nyawat watu siji ngoten mawon. Wong langsung ngamuk balese iso kabeh langsung ngerusak. Tentara niku ngoten. Hawa nafsu niku cenderung merusak. Nggih. Maka harus dengan pertimbangan akal. Nggih, harus dengan pertimbangan akal, bukan pertimbangan nafsu. Segala sesuatu niku sehingga menjadi benar, menjadi baik. Ai hamilun lahu tegese kang ngajak, kang mendorong opo akal lahu marang khair. Nggih. Dadi apik niku bisa tercapai manakala akal niki berjalan. Mulane nduk Quran niku sering afala taqilun, afala tatadzakkarun, afala tatafakkarun niku gawe akal kabeh niku. Nggih, gak mikir, gak diangen-angen,
gak dieling-eling sing wingi-wingi ku. Wong wis tahu ngono lho kejadian, wis tahu duwe pengalaman ngono lho. Kok gak dipikir, kok gak dieling-eling, ya terjadi lagi, menyesal lagi. Lah wingi lak kepreset nduk kono sih. Lah kok saiki kepreset maneh? Nggih kula wau lali pas liwat mriku. Lah niku afala tatadzakkarun. Gak dieling-eling wingi liwat kene kepreset, liwat kono maneh ya hati-hati. Nah niku akal niku menuntun setiap gerak langkah kita. Iki nganan apa ngiri iki? Oh, nek nganan iki rada ado tapi dalane iku enak. Ngiri iki cepet, cuma dalane gak enak. Lah niku kan akhirnya pertimbangan. Aku butuh cepet masih yo dalan gak enak, apa butuh dalan enak masih yo suwe. Cepet tapi dalane gak enak. Tekoe luwih cepet kene, ngiri luwih cepet tekoe. Cuma perjalanannya gak nyaman, tapi waktunya tetep luwih cepet. Masih yo muter nganan iku dalane enak tapi muter ado. Suwe iki dalane gak enak tapi cepet. Nah, tinggal kebutuhan kita niku menikmati perjalanan, gak kesusu panggonan, yo nganan mawon wis karo mlaku-mlaku karo ngentekno waktu. Tapi nek tujuane niku cepet, yo ngiri. Nggih, walaupun gak enak tapi tekone iku cepet. Nah, sing penting kan cepete mboten enake. Lah, nimbang-nimbang ngoten niku akal. Nek mboten yo targetnya tidak terpenuhi, butuh cepet ternyata sing dipilih enak, terlambat sampai di tujuan. Utawa botone niku enak. Tapi liwat ngiri yo cepet tapi gak enak. Akhirnya ngremeng kabeh sing nduk jero kendaraan niku. Ngono liwat dalan ngene gak enak ngene malah tukaran nduk jero mobil niku. Nggih. Karepe supire milih cepet tapi pole gak nyaman tukaran sing nduk jero niku. Gak iso milih dalan ngene. Ngoten niku. Lah niku akal niku ditimbang ini mana yang membawa kebaikan, mana yang membawa manfaat, mana yang lebih banyak manfaatnya, mana yang lebih banyak kebaikannya, mana yang ada bahaya, mana yang bahayanya sedikit. Kadang kan pilihan niku sulit sehingga harus kita mengambil wah iki resikonya lebih sedikit. Ini saja, ini lebih mendesak. Lah niku akal. Nggih. Niku kudu dipakai setiap gerak nganan apa ngiri, ngelirik kanan apa ngelirik kiri, merem apa melek. Ya. Sekecil apapun perbuatan kita niku akal itu tetap harus dilibatkan supaya sekecil itu kita menyesal. Semakin akal itu tidak dilibatkan, semakin kita itu sering menemukan penyesalan-penyesalan. Getun, menyesal, gak enak. Kadang pola kita dhewe. Engko wong liya sing disalahno. Padahal kita sendiri yang tidak menggunakan akal kita secara maksimal. Fala yujadul khairu illa bil aqli da'i ilaihi. Fala yujadu mongko ora bisa ditemu apa al khairu kebagusan. Mboten iso dadi apik ya napa karo sing diapik sing dielek kok. Nggih, akale mboten dienggo wis pokok mlaku ngono wis nuruti ati, nggih. Cocoke nduk endi, senenge nduk endi. Seneng nganan yo nganan, seneng ngiri yo ngiri wis. Mboten atik ditimbang, mboten atik dipikir. Nggih. Apalagi dengan ilmu sebelumnya niku, dengan kefahaman niku, dengan pengalaman niku. Nah niku nggih dilibatkan juga akal niku. Iki nek cara ilmu ngene iki. Nek cara pengalaman ngene. Kadang ilmu dengan pengalaman niku lebih mana yang kita dahulukan. Nggih. Antara teori kare praktek niku lho. Praktek niku pengalaman. Teori niku ilmune. Niku nggih kadang seje. Wah iki nek melok praktek ngene, nek melok ilmu ngene. Nggih. Nah, niku akal itu yang memilih, menentukan. Tergantung kebutuhan. Wau niku butuh cepet apa butuh enak. Butuh manfaat akeh apa sing penting gak ono bahaya. Wis sing penting gak ono bahaya, gak oleh manfaat gak apa. Sing penting selamat. Ya, enten sing wah ya ojo selamat tok rek wis kadung mrene. Ya mulai nek iso nggawa hasil, tapi resikone gede lho, wis gak apa-apa sing penting hasilnya yo gede. Nek oleh.
Nek gak oleh yo gak selamat. Ya. Nah, niku enten sing wis mrene ae. Wis kene iki mesti selamat, aman kene jalure. Walaupun gak oleh tapi kita sampai dengan selamat. Nah, niku kan akal ngonten-ngonten niku. Nggih. Akal ngonten-ngonten. Maka kebaikan itu ndak akan bisa diraih illa bil akli kejaba kelawan akal adai kang narik kang ngajak opo akal ilaihi marang khair. Sehingga dengan pertimbangan-pertimbangan akal itu akan terpilah dengan sendirinya. Oh iki elek, oh iki gak bener, oh iki bahaya, oh iki gak ono manfaate, oh iki durung wayahe. Sakjane api, ono manfaate tapi durung wayahe. Bukan sekarang saatnya. Niku nek dipeksa sakniki nggih gagal mesti. Nggih. Man ta'ajjala syai'an qabla awani uqiba bihirmani. Siapa yang tergesa-gesa padahal belum waktunya malah tidak mendapatkan apa-apa. Nggih. Yo seneng, cocok yo cocok. Tapi nek durung wayahe dilamar iku ya aja ngelamar. Niku anak-anak itu. Engko nek dilamar durung wayahe ya ditolak. Nggih. Lah wong bapake sik tas mati winginane kok moro-moro teko ngelamar. Nggih. Wis penilaiane wis langsung seje arek iki gak duwe tata krama arek iki. Nggih. Walaupun cocok tapi melbune niku saatnya ndak tepat. Maune padahal wis bener. Nggih. Nah niku durung wayahe panen dipetik. Nggih sepet. Wong kok kedisikan wong. Nek awak dhewe panene keri kabeh wis duwe, gak payu iki kok. Panen dhisik. Nah, durung wayahe dipanen malah gak payu malah. Nggih, karepe cek dhisiki liyane durung dodolan dhewe wis dodolan. Lah nek durung wayahe walaupun niku api. Mulane kesusu niku nggih mboten apik kan. Al ajalah minasyaiton. Nah niku dadi pertimbangane kathah. Endi apik, endi elek, endi bahaya, endi napa? Gak ono manfaate. Mana yang sudah waktunya atau belum. Oh iki wis gak ono bahayae. Sik ono apike apa enggak? Oh iki ono manfaate, ono apike. Nggih, titik apa akeh? Oh, akeh. Wis wayahe apa durung? Nah, wonten niku. Berlapis-lapis, semakin sempurna akal itu digunakan, semakin sempurna pula pertimbangan-pertimbangannya niku. Cuma ngonten niku ya butuh cepat, butuh tepat. Nek nimbang-nimbange suwe nggih niku wau. Kesuwen panjenengan. Sakjane nek cara akal niku kan set ngonten mawon akal niku nggih. Sing garai suwe niku nek wong duwe sifat ragu-ragu, maju mundur. Ya apa ya? Enake ya apa? Ya niku mboten akal niku. Niku ragu-ragu. Ngonten niku penyakit. Akal niku cepet. Nggih. Tapi nek maju mundur, oh mboten mlaku-mlaku. Niku mboten akal niku. Niku was-was. Nggih. Yang keempat wal hawa markabun lidzunub. Wah niki poin-poin niki ilmu, faham, akal, hawa nafsu. Wal hawa lan utawi hawa nafsu keinginan rendah. Hawa niku keinginan rendah. Hawa niku maknane asale hawa yahwi. Menisor, mudun. Nggih rendah, merosot. Keinginan yang kalau kita turuti akan membawa kita kepada nilai yang rendah, derajat yang rendah, kualitas yang rendah di hadapan Allah maupun di hadapan manusia. Hawa niku, keinginan niku. Iku markabun. Nek ibu Hawa niku gawe ha, Hawa, mboten gawe ha. Oh, berarti ibu Hawa iku hawa nafsu mboten. Niku gawe hak niku Hawa. Iku markabun tunggangan kendaraan lidzunubi kedue pira-pira dosa. Nek jenengan niku maring kedue. Jadi hawa nafsu itu kendaraannya dosa.
Kalau ndak ada hawa nafsu maka ndak ada dosa. Jadi dosa niku terwujud pola ono kendaraan niku yang berupa hawa nafsu. Nuruti hawa nafsu dadi dosa. Nggih. Mulane kudu dilawan. Nggih. Wanahan nafsa anil hawa. Kudu ditahan niku. Nggih. Nek bahasa Yai Maimun niku ilmu ngempet. Nggih, wanahan nafsa anil hawa niku. Jadi kita niki ya kudu duwe ilmu ngempet. Kepingin ya kepingin, karep ya karep. Tapi diempet sik ah. Nggih. Coba ditahan dulu. Nanti berubah pikiran atau tidak. Nggih. Jangan langsung dituruti. Nggih. Sebab kadang-kadang nek langsung dituruti niku ternyata kurang pertimbangan. Begitu ditahan sik aja kesusu. Mulane mboten oleh kesusu niku dalam rangka menunggu, ditahan sik set. Nah, kok ketok muncul. Elek ternyata ya. Selamat sik durung wingi. Nggih. Nah niku ternyata ono sing luwih apik ada pilihan yang lebih baik. Nggih. Selamat wingi durung tuku. Nah niku ditahan niku ngoten. Pentingnya ditahan niku ngoten. Tapi nggih kadang nek nahane kesuwen utawa nahane nggih telat niku wau nggih. Lho wis entek lah gara-gara wingi kadek ditahan-tahan. Nggih. Ojo sik wis entek baru mara. Nggih, lah niku resikone ngoten. Panjen sedaya niku enten resikone. Nggih. Apapun itu pilihan apapun niku ada resikonya. Nggih. Didadekno bodho niku nggih ana enake. Gak ngerti niku lho nggih. Gak ngerti niku kan jarine nek gak ngerti iku ya disepuro wong gak ngerti. Nah, tapi disepuro nek salah terus nggih suwe gak disepuro. Lah pole gak ngerti nggih mesti salah terus. Lah salah terus niku ya suwe gak disepuro. Jenengan ana wong keliru terus alasannya kula mboten ngerti. Lah wong gak ngerti kok terus-terusan. Nggih. Nggih suwe-suwe gak disepuro, nek sepisan gak ngerti niku disepuro. Nggih ngapunten kula mboten ngerti ya. Oh nggih pun disepuro. Kudune ngerti, berarti kudu ngerti kan. Terus dheweke milih gak ngerti terus. Nggih malah gak disepuro. Ngerti niku nggih pole beban. Nggih, pole ngerti niku pole beban. Nek mboten ngerti kan wis los nonton kan bebane wong gak ngerti nggih. Nah, pole beban. Napa-napa pole dipikir, napa-napa pole ditimbang, pole ngerti. Ai mislu safinatin tegese koyok sepadane perahu. Seperti kapal laha kedue dunub. Hawa nafsu niku ibarat kapal bagi dosa. Yo tutuk panggonan. Fala tu jadu mongko ora bisa ditemu apa ad-dunubu dunub dosa illa alal hawa kejaba numpak ing atase hawa nafsu. Nanti ditambahi numpak. Illa alal hawa kejaba nunggang ing atase hawa nafsu. Maka ada syariat puasa. Niku dalam rangka untuk meminimalisir pengaruh hawa nafsu niki. Wah, nek poso setahun pisan nek Ramadan tok nggih kurang. Nggih, mulane terus Kanjeng Nabi nganjurno setiap 1 bulan puasalah 3 hari. Nggih. Supaya ketemu sik ngerim lah titik-titik niku. Cara wong nyambut gawe ngonten ana preine. Nggih. Mboten nyambut gawe terus nggih sepaneng. Nggih. Stres nggih, akhirnya ana liburane. Nah niku. Seminggu pisan prei, seminggu pisan prei. Niku kan prei niku untuk meredam niku wae. Nggih. Ana ngerime lah, mboten ngebut-ngebut nemen. Ana mandeke. Mandek niku nggih penting. Istirahat penting, rest area niku. Tol iku gak usah rest area, gare gak tutuk-tutuk ae mandek-mandek. Iya gak mandek malah gak tutuk kecelakaan. Nggih. Dadi mandek niku nggih penting. Poso niku kan mandek. Mandek mangan, mandek maksiat, mandek rasan-rasan, mandek ngoten niku kan. Wis mandek kabeh. Supaya apa? Supaya
berhenti, ono istirahate. Supaya hawa nafsu itu tidak selalu menguasai. Apik male ditambahi Senin Kemis. Sehingga 1 pekan seminggu sing 7 dina niku 2 dinae prei. Nek niku wau 30 dina 3 dina, berarti setiap 10 hari 1. Nek enten poso Senin Kemis setiap 7 hari 2. Ya. Rime tambah pakem malih niku. Nggih. Soalnya nek suwe-suwe gak direm niku kok ngerem dadake kaget wis kadung banter ya. Tapi nek set ngerem niku mboten nabrak. Nggih. Walaupun resikone lambat. Ya, resikone niku lambat. Ngene niku sedaya ana resikone. Banter gak mandek-mandek niku cepet tutuk. Tapi nek lelah gak ono istirahate ya malah gak tutuk selawase. Tujuannya nang Semarang malah nang kuburan taman malah. Mulai-mulai malah menggok nang kuburan taman. Wong wayahe liyane mandek nduk rest area dheweke gak gelem mandek. Ngarai gak ndang tutuk. Wis gak usah mandek terus ae. Nah, niku. Sementara kita itu sendiri nek sopir iso serepan. Ganti sampean lah mboten masalah. Wis aku tak istirahat nduk mburi sampean sing nyopir. Nah niku. Nggih. Wal malu yang kelima dan yang keenam, wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Nggih, menawi wonten sing ditangletno monggo. Nggih. Nggih. Salaf itu secara bahasa lawas. Kuno. Nggih. Salaf itu yang terdahulu. Illa ma qad salaf. Nek cara nduk Quran kan enten kalimat illa ma qad salaf. Salaf niku artinya terdahulu, kuno, lawas. Lah. Pondok-pondok niku Salafi, Lirboyo, Al-Ma'had. Nggih. Bidayatul Hidayah, Ma'hadud Dini, As-Salafi. Wonten biyen niku. Nggih kita niki pondok-pondok niku jenenge As-Salafi, tapi sak mangke ono sing ngaku-ngaku as-salafi terus liyane niku dianggap gak salaf. Nggih. Kalau dalam pengertian keilmuan nggih niku pengertian bahasa. Sehingga enten pondok salaf, enten pondok kholaf. Kholaf niku pondok modern niku lho. Nggih. Salaf niku nggih pondok sing ngaji tok niku. Nggih, mboten adik sekolah biyen. Tapi sak mangke sing salaf yo karo sekolah, sing kholaf nggih karo sekolah, tinggal nama saja. Nggih. Perbedaan itu tinggal nama. Tapi kalau dalam definisi keilmuan, generasi salaf itu generasi 300 Hijriah ke bawah. Nggih. Mulane salaf niku digandengno ndak cukup salaf, tapi salafus sholih niku kudu gandeng. Lah, kita itu mengikuti salaf yang sholih. Abu Jahal niku ya salaf nggih ya. Wong lawas niku nggih. Menangi generasi awal zaman Kanjeng Nabi tasih urip niku. Jadi salafus sholih, yaitu orang-orang yang dijamin oleh Rasulullah sebagai orang-orang yang terjaga kebaikannya niku. Dawuhe Kanjeng Nabi, khairul quruni qarni. Sebaik-baik kurun generasi itu generasi sing menangi aku, para sahabat. Tsummal ladina yalunahum, tsummal ladina yalunahum. Lah niki salaf niku. Dawuhe Kanjeng Nabi niki gawe patokane salaf. Generasi sahabat, kemudian generasi setelahnya tabi'in, generasi setelahnya tabi'it tabi'in. Ini mazhab sekawan niku tabi'it tabi'in. Nggih. Tabi'it tabi'in. Malah enten sing tabi'in, Imam Abu Hanifah niku tabi'in. Nggih. Mulai Imam Malik niku wis tabi'it tabi'in.
Nggih. Imam Syafi'i niku nggih tabi'it tabi'in. Karena niki sahabat, tabi'in, tabi'it tabi'in, 3 generasi. Paling gampang 100 tahun Hijriyah, 100 tahun Hijriyah, 100 tahun Hijriyah. Di bawah 300 Hijriyah nikulah yang disebut salaf. Nggih melok madzhabil arba'ah niku. Melok Imam Al-Asy'ari, Imam Al-Maturidi dari segi akidah, terus dari segi tasawuf melok Imam Junaid Al-Baghdadi niku generasi salaf niku. Nggih. Mulane kita niku cara Ahlus Sunnah iku sapa sih? Ya fikihnya mengikuti salah satu dari 4 madzhab. Karena niki fikih sing salaf. Tasawufnya mengikuti Imam Junaid Al-Baghdadi karena ini salaf. Utawa Haris Al-Muhasibi atau yang lain. Nggih. Termasuk niki Abu Yazid Al-Bustami niki. Termasuk niku wau Mu'ad Ar-Razi niku wau. Nggih. Niku nggih di bawah 300 Hijriah. Nggih. Cara akidah melok Abul Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Al-Maturidi. Karena ini generasi salaf semua. Nggih. Meskipun tidak menamakan dirinya salafi. Nggih. Nah, malah sing jenengno salafi sing sak mangke niku manhaj salaf niku sak mangke niku kan ngonten nggih. Ah niku sing dieloki malah wong-wong sing matine tahun 90 Nasiruddin Albani. Nah, Ibnu Taimiyah wafate tahun 728 Hijriah. 700. Nggih. 700 sik tuwon Imam Nawawi. Imam Nawawi 676. Nggih. Niku mawon Imam Nawawi melok mazhab Syafi'i. Nah iki melok Ibnu Taimiyah. Nah, tapi ngomong salaf. Nah niku wong niku kadang mengklaim sebuah istilah tapi tidak sesuai dengan klaimnya itu. Ini ku pokok sak mangke niku sing penting promosine. Isine gak penting. Lah nek kita niku sing penting isine. Promosi ku ya biasa-biasa mawon. Nggih. Kabeh enten resikone. Sing promosine gencar niku nggih gampang viral. Nggih. Tapi yo gampang tenggelam. Nggih. Sing dari mulut ke mulut ya enak kono masakane. Nggih. Niku awet. Tapi ning viral iki nduk TikTok iki viral rame nggih sepisan niku tok mari ngoten sawopi malih. Mulai ramene viral begitu dicoba wong ngene kok jarine viral apa ngene iki. Tuas antri dawa-dawa begitu tuku gak enak ngene. Nah niku menang promosi. Nggih. Nah niku agama niku sak mangke nggih ngonten, mulai ngonten niku. Mulai promosi nggih. Nggih. Ya akhirnya ngonten kan. Karena ndak solih niku. Nggih. Karena ndak solih. Kalau solih niku yo mosok kok iso niru sapa nyalah-nyalano niku. Ngafir-ngafirno, ngelek-ngelekno, bid'ah niku niru sapa niku. Wong Kanjeng Nabi biyen piwulangi gak ngono. Sahabat biyen piwulangi gak ngono. Madzhab papat niku beda, tapi mboten enten terus ilok-ilokan, ngerasa bener dhewe, tukaran mboten enten. Ya sing ilok-ilokan niku pokoke gak ngerti niku wae. Nggih. Gak ono sing ditiru. Nggih. Belajar-belajar dhewe, maca-maca dhewe, mele-mele dhewe. Sehingga di antara mereka sendiri nggih konflik terus. Jangan dikira mereka niku satu suara. Mboten di antara mereka niku ya tukaran. Ojo ngaji nduk ustaz kono, ditahdzir iku ustaz subhat iku. Wis niku padha bolohe dhewe lho niku nggih. Niku bolohe dhewe niku geger niku nduk jero nggih. Cara nduk Quran ngonten tahsabuhum jami'a wa qulubuhum syatta. Kalian menyangka mereka itu satu, kuat. Kuat hebat wong salafi. Hebat ustaz. Nggih ketokane mawon jenengan mlebu tukaran tok isine. Nggih. Wong niku nek keras karo wong liya, ya karo kancane dhewe nggih mesti keras. Akhire tukaran karo wong liya, ya gampang tukaran karo kancane dhewe. Mesti niku. Nggih. Akhire uripe isine tukaran, ilok-ilokan mawon. Wonten niku wis mboten usah
Mboten usah diterus-terusno nggih. Kadang dijak kan. Dijak melok aja. Kados MLM ngoten ditarget. Sampean ngaji ke sini kok berbulan-bulan kok belum berhasil mengajak orang untuk masuk. Ngoten ditakokno ngoten niku, Bu. Nggih. Lah kita mosok nate ngaji ngeten terus kula takoni, Bu, jenengan mangke nek mantuk bojone anake dijak ngaji mriki nggih, tangga-tanggane monggo dijak ngaji mriki. Nah, ngoten niku kan nek kenapa saya tidak pernah seperti itu? Karena saya tidak pernah mendapati guru-guru saya seperti itu mboten tahu. Nggih, ya wis pokok ngaji. Nggih. Nah, enten sing modele MLM ngoten niku. Ditarget setiap satu orang 1 bulan harus mengajak. Nek gak mengajak, wah gagal berarti. Kudu ngejak. Wah, akhirnya golek-golek ngejak mlebu warung kopi terus, sampean ono pengajian nduk ndi sampean? Punya majelis mana? Ayo ikut saya. Ngoten niku gerilya piyambaken nang kanca pabrik, nang kanca warung niku mesti ngoten niku. Karena memang mereka seperti sel-sel jaringan ngoten niku. Kayak kanker ngoten niku lho. Merambat nang ndi-ndi, ngerusak nduk ndi-ndi. Nah niku pancen ditarget. Nggih mboten napa-napa nggih. Kullu ya'malu ala syakilatih. Masing-masing niku ya bergerak sesuai dengan apa yang ada dalam dirinya. Kecondongane napa nggih gerake mriku. Niku nek berpikir secara luas niku nggih sunnatullah. Nggih. Sunnatullah. Ngoten niku mesti terjadi. Mangke nggih balik-balik dhewe. Kados Saudi niku biyen koyok nopo guncange, gegere, sampai banyak ulama yang terbunuh. Sampai enten sing melayu nduk Indonesia. Kados Syekh Hamzah Sato nduk Rembang niku. Ponakane sing aran I'anatul Thalibin Abu Bakar Sato niku. Karena ulama-ulama di sana disembelih kabeh. Zaman niku 1924. Suwene buka universitas, buka keilmuan. Karena buka keilmuan, pokok nopo mawon nek buka dasar keilmuan mulai terbuka. Terjadi perdebatan. Nek maune mboten enten perdebatan, pemaksaan satu faham saja. Begitu ada Universitas Malik bin Saud, ada Universitas Madinah, ada buka universitas, terus butuh kurang tenaga, dicupukno masyayikh dari Al-Azhar, diambilkan masyayikh dari Syria, mulai faham niki ketemu faham yang lain. Nah, ten mriku mulai debat, nggih, perselisihan mulai niki mboten napa-napa niki awal perubahan. Karena asalnya teko ngerusak. Pokok nek gak cocok karo aku bom, gak cocok karo aku tembak kaya ISIS wingi ngoten niku lho nggih. Perjalanannya seperti itu dulu Saudi niku. Sampai enten perdebatan, sampai sak mangke niki terus akhirnya wis bebas. Nggih, bisa siapa saja niki sak mangke kula alhamdulillah menangi. Kula ket biyen niku angen-angen suatu ketika mesti berubah. Mekah Madinah itu berubah. Nggih. Cara paham sing maune kaku kolot njaluk menang dhewe niku pasti akan berubah. Lah niki wis mulai nemokno niki. Sak mangke niki cara maulid napa ten Mekah Madinah niku mboten diuber-uber. Nggih. Mboten diuber-uber. Niku Allah nggih. Allah gawe cerita niku wis muter ngenten munggah mudhun mengana niku Allah. Sampun. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu fi kulli haulin minal ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Sareng-sareng subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh.